Diiringi napa? Tembang Jawa klasik napa langsung yasinan? Anu apa Mas? Suntakon war tani reki ngono. Nah, jenenge persahabatan ini ngene iki. Abot mboten e? Ora. Sanggo wong ayu tetep tak sanggo enteng. Kowe krungu suara mak tuk tuk ngono Dik. Saking pundi ngene. Ketok dengkul kowe sak anyak okrak iki ketok. Kudu nek dengkul. Gek-gek keropos. Ora, tak cor semen kok keropos. Sik betah ora. Isih. Wong lanang ditonton semene mbane kok mosok belum 5 menit. Janjiku eleng. Kok kaya Nduk Cahayu? Nggih, Kang Mas. Daripada terjadi sesuatu hal yang tidak diinginkan. Nggih, pripun? Ngadek kok Cahayu. Rene. Nggih, kepripun mau? Hah? Ora usah dibahas. Mbok ganti, Mas. Napa? Tuipis. Padake ban. Padake ban gedang ini tuipis ini. Cong gedang. Apa sik tipis? Oh, ngiringan iki lho Mas Jan. Kaya triplek aku malah kaya pakune idep lho ngene iki Mas. Gampang saya nyelempetke lho nek tipis iki. Gampang sing. Astagfirullah. Kertas lho Mas, kertas lho kertas. Thank you.
Arep matur apa urung? Kok sik. Nembang sik, Nduk. Oh ya. Sindane ben lenggah sik gek tak bukanane langgam. Oh ya. Pelok barang apa pelok 6? Pelok 6 wae. Aku ngenteni tekamu. Nonduk. Oh lah iya toh mak. Lah ngopo ora menyang? Males kok teh ijine. Ijine neng tim ijine. Masoki aku izin ya. Lah ngopo? Males. Gas saben bengi menyang ki nggih kesel lho. Oh ngaten toh. Nah, nggih prei to ya. Lho lagi ini kula niku ya kesel ning bot-bote menghibur para warga masyarakat ya tetep menyang. Aduh. Iya. Oh klakep meneng toh kowe. Lan nom karo tuwa yo beda. Lah apa anggemmu? Tuwa ki nganggo let. Lah apa anggemmu umurmu ki 70 napa piye? Oh yo umur iki 30 kok. Ya, mengko ditentake Mbak Ningen. Ya, Mak. Ben ditentake karo Supre. Supre kuwi ndang-ndangane Supre kuwi Mbak Ningen kuwi. Iya. Mengko. Ya mak. Nduk, piye? Bungah ra kaya bengi iki, kepise. Awake dhewe sowan ana ngersane para warga ing nggathak siji loro lan kerja iki wis ping telu iki. Alhamdulillah ya mak. Tinampa ana ngersane para warga masyarakat nggathak kene. Iya.
Bengi kyo kepareng aturake kula nuwun pinanggih malih Bapak Ibu, Mas-mas, Mbak-mbak, adik-adik sedaya wonten ing laladan gathak setunggal dalu punika. Iya, Mak, ya, heeh. Saiki ning gathak loro pun gathak siji. Ya, gathak siji karo gathak loro bedane rak mengene siji karo lorone to, Nduk. Oh, ngono, heeh. Taun rong taun kepungkur awake dhewe sowan ana ing laladan gathak loro. Iya. Terus tahun wingi neng kerja, iya. Terus tahun iki nyendikani dawuh awake dhewe kapuring gelar-gelir ning gathak siji kene. Oh ngono, Mak, ya. Heeh. Gathak loro? Oh, ayo kewalik kok ya iki sing nulis kewalik kok ya. Iya. Nggih, iya. Iya ya, Mak, ya. Oh, dadi mengetan kulon. Iya. Deretan tiga pedukuhan. Ya, dalam rangka apa? Rasulan tri padukuhan. Gathak setunggal kali kalian kerja. Oh ya, Mak, ya. Heeh. Tan wingi ya ngono, wingi ya tri padukuhan, Nduk. Oh. Wingi mapane ana ing kerja kana. Nalikane semana bintang tamune Mbah Baut. Oh. Mbah Baut ora bayaran ning kene wong ming tangga dhewe to? Iya. Heeh. Iya ya, Mak, ya. Kok kapok piye to? Heeh. Ngaturke matur nuwun ya, Nduk. Ana ngersane para warga masyarakat ing gathak siji loro yang kerja ngesti rejo Tanjung Sari kene. Heeh. Merga wis kepareng mercaya awake dhewe kanggo ngleksanani sartane nyembadani minangka jangkeping upacara adat tradisine para warga masyarakat nggone nindakake adat rasulan utawa bersih dusun utawa merti dusun. Iya. Ana ing taun iki, Nduk, ya ngaturke matur nuwun banget. Iya, Mak, ya. Melu seneng merga warga masyarakat ning kene iki luar biasa. Mesti nek gelar wayang mesti dipapanke ana ing papan sing jembar bawera kaya mangkene. Heeh, Mak, ya. Terus mapane wayangane ning Tegal sing sebelah ngisor dhewe terus penontone saya munggah. Dadi kaya ning mbun tribun kaya ning apa stadion ngono kae. Dadi ya lemresani mat, lemresani ketok. Ya. Tur senengku penonton ning kene iki mbludak, mesti mbludak. Kaya banyu. Ya maksudnya mbludak iki akeh lho, Nduk. Jumlahe iki ora iso diitung. Oh la iya, heeh. Bambung apa piye ngitungi penonton barang? Iya. Ngaturke panuwun sartane nderek mayu bagya sartane sing utama, sing paling baku ndongake ngersane warga masyarakat gathak siji loro lan kerja. Iya. Muga-muga ya, Nduk, ya sakpungkure padha ngleksanani adat rasulan iki wiwit bengi iki nganti sak teruse taun sing kecandhak lan sak terus-terus-terus-teruse sak selama-selamanya warga ing laladan gathak siji loro kalian kerja. Muga-muga pinaringan tetanduran sing melimpah ruah. Amin. Murakapi tumraping para warga masyarakat, para among tani sing mapan ana ing Tegal kepanasan tandurane dukut sewu tuwang ngrembaka panene melimpah hasil apik kabeh. Amin. Ora dipangan omolodo, ora dipangan lindring lan sak panunggalane, pokoke hasile iso gawe bombong tuwin mareme warga masyarakat gathak siji loro karo kerja kene ya, Nduk, ya. Amin. Didohno saka rubeda, ditahna saka Sukerta, durga mendak kala sirna dicaketna marang Karaharjan lan Kayiwanan. Amin, Mak, ya. Sing padha duwe tanggungan muga-muga enggal rampung tanggungane, kaya ta sing duwe utang muga-muga enggal lunas utange. Amin. Iya, Mak. Iya. Iki arang metu lho dongaku, Nduk. Ngapa? Dongaku dongake ben lunas utange iki gur nek Mas Juang mangkat. Oh, ngono. Incim piyai siji kuwi. Gumonku ana piyai luar biasa nyaur dit 700 ora kongah. Mas Juang kuwi heeh. Mula dongaku nek Mas Juang mangkat metu terus dongaku kuwi. Iya. Ngaturke panuwun. Muga-muga ya Sri Semara bumi ingkang mapan ing bumi gathak siji loro kalau karo kerja kene semulur gone ngayomi para warga masyarakat ana ing gathak siji loro kalian pedukan kerja munggah ana ing kelurahan Ngestirejo Tanjung Sari. Amin ya rabbal alamin, Mak. Luar biasa tenan iki awake dhewe sing telu sowan mrene kanca-kanca ya wis
ping telu nderek ki awake dhewe ya mung ana siji loro sing kena seleksi alam dadi ganti wong. Oh ngono. Heeh. Ya kudu ngono kok ya Mak ya. Kudu ngono. Iya Mak ya. Heeh. Matur nuwun ngaturake panuwun ana ngersane Bapak Bupati Gunung Kidul ya Nduk. Oh iya. Penjaban Bapak Haji Sunaryanta kepareng lenggah, kepareng rawuh mau wis paring donga pangestu, donga panyengkuyung ana ngersane para warga masyarakat kene ya, berkahi sawape disuwun. Heeh. Sareng kalian asisten 2 Sekda Gunung Kidul matur sembah nuwun, datan kantun Kepala Dinas DPUP. Ki tulisane D apa R iki? Sing cetha to nek nulis ki per, per iki mikir apa ya ora ndiyang barang kok tulisane kaya ngene. DPUP PPKP. Iya, nek ora kleru, nek kleru ya minta maaf. Iya. Kalian Kepala Dinas DPP, Kepala Dinas DPMKP 2KB matur nuwun. Iya, Kepala Dinas Disbud utawa Dinas Kebudayaan matur nuwun. Kepala Dinas Pendidikan matur nuwun, ugi Kepala Dinas Perhubungan matur sembah nuwun. Pak Lurah datang kantun kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget wonten ngersanipun Bapak Wahyu Suhendri. Iya. Matur sembah nuwun sanget kepareng dalu punika nglenggahi wonten ing adicara pagelaran dalu punika. Iya Mak ya. Heeh. Aku yang ngaturke panuwun ngono ngersane Pak Dukuh ya Nduk. Eh luar biasa tenan antusiasme para warga masyarakat kene. Piyayi kene iki senengku nek mirsani wayang iki kaya-kaya melu mayang, Nduk. Melu mayang. Nek wayange sengit ya penontone ya sengit tenan. Nek wayange ketika seneng lucu ya penontone ya melu ngelucu tenan. Seneng aku kene. Iya. Lho bintang tamune, ayo ta? Iya. Sopo bintang tamune? Ya diaturi jumeneng kasenge warga kene iki preso. Oh iya, heeh. Lho, pripun? Moh kelangan dik 200, Mas Gareng. Aming duk dit 200 kok. Le nganti mbok ya sedekah nulo ana garwa putra kok ya. Iya. Ki ya salam-salam kanggo sedaya warga kerja, ngathak siji ngathak loro Ngastirejo Tanjung Sari kene ya Nduk. Matur nuwun. Heeh. Uga kanggo kadang muda-mudi Karang Taruna, weh. Mau sing jaga tiket parkir jan sikil. Iya. Koper iki le, wes. Hmm. Lah ngopo? Wis mbuh. Kanggo keluarga besar Man Satu Gunung Kidul yang ngaturke panuwun ya Nduk ya. Ya paguyuban pandhakyu kabeh pamirsa live streaming matur nuwun. Mapan ning pundi papan sugeng lenggah. Iya Mak ya. Heeh. Ya Mas Gareng diaturi jumeneng. Heeh, menika Mas Gareng tralala saking laladan Ngadiraja Wonogiri. Oh iya. Wah. Wingi awake dhewe saka pentas ning Jatisrana kae pinarak ning daleme Mas Gareng. Oh ngono. Heeh. Disuguh apa? Wah, apa-apa? Iya. Teh poci. Rong poci, pocine iki loro. Iya. Gelase ming sak mini iki. Dadi lek ngejok rak ya bola-bali to. Iya. Heeh. Gelase ming ya Allah, Jan. Cilik banget gelase, Nduk. Iya. Ning malah seger ngono kuwi dadi rak jagjog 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 to. Iya. Wedange teh poci. Heeh. Terus pacitane, pacitane ana jenang apa-apa kae. Terus apa? Tahu. Ya, tahu karo sambel kecap. Oh ngono. Heeh. Wingi dawuhe Mas Gareng iki lagi teko. Mengko niku enten tahu kalih kecap. Wong iki nggih ngestaken dawuh maturun mengke kula sambine. Lah terus omong niku carane maem tahune didahar kecape dinggi raup. Wah, atos jenengan iki aku ya ngono. Iya. Iya. Lah kok dipangan entek karo Mas Oki aku bareng ya mangan entek sepiring. Iya. Weh Mas, kok entek iki piye? Weh, hooi, kok gek moro-moro menehi nota ngko. Ya ora apa-apa nehi nota ora apa-apa, Mas Jan. Eh, piyai kok luar biasa. Ngedheke pendopo ning urung dadi, Nduk. Weh. Sesuk bakale peresmian pendopo ning ngundang awake dhewe. Oh iya, amin. Ning ya sambatan aja do kepiye-kepiye. Ya karang ning nggone sedulur dhewe to. Heeh, Mak ya. Ya. Diye aturi jumeneng. Ya. Sepote apa, Mak? Serampat. Oh iya. Serampang apa serampat manut, Pak? Iya. Mangga, kanca-kanca. Oke, salaman iki. Siap. Nggih.
Hei. Arep nyopet terus. Apa betah aku? Apa meneh kok mong gamelan ditabuh, gamelan dusung trek wae tak jogeti kok. Iya. Ayo. Ya ora njur nesu ngono Mas Gare. Ora nesu ya olahraga salah mangsa iki. Kok salah mangsa piye? Iki ora iso nyehati, lah iso mbacuti tenan iki. Lah piye? Lah ning lapangan ho adem kok kon polah kaya mangkene. Ya ora apa-apa to Mas Gareng, mau olahraga go kesehatan ben keringeten. Ya nonton umur. Nek umure kaya anakku lanang kae ya. Sapa? Oke, oke. Damar. Damar wae. Iki umure pake wis semene kok isih. Eh. Nek jenenge ngeten iki anu Mas, semangat sing nyambut gawe Mas. Oh lah nggih, leres. Kula tak uluk salam. Nggih monggo, matur nuwun. Sugeng dalu Mas Yusuf. Nggih, sugeng dalu Mas. Idolaku, cintaku, sayangku. Wah, padha lanange mbok iso ngono. Lho, lha nek padha lanange nyapa? Lep mosok cintaku sayangku bae. Ora masalah sing penting cinta sayang karo wong lanang ra masalah timbang karo wong wedok gur nglarani ati. Walah. Legongane ngono. Sampeyan ngarah wong wedok ora kelakon ngarah wong lanang to akhire. Lho, maksude ki cintaku, sayangku, idolaku ki ana apa panggungan? Oh, ana apa panggungan? Seseorang boleh mengidolakan dalang. Nggih. Seseorang boleh mencintai dalang karena pentasnya. Oh, ngaten. Ora kok konotasine sing negatif ki mboten. Oh, ngaten. Ngoten niku Mas Yusuf. Tak krone. Cintaku, sayangku, idolaku. Oh, ngaten. Mah, mah. Lah kuwi ora. Aku nek kuwi wis mengarah ning homo nek kuwi. Loh, heh. Loh, kecupan sayang dari bapak untuk anake ngono kuwi.
Lah anakmu do aku, anakmu sing enteng kae kok. Lah iya kan seumuran anakku lho, Mas. Mewakili ngoten lho. Tegese iki lahir batin tresnane ngoten. Oh, ngoten. Nah, ngono. Ugi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katur bekti kula sungkem kula katur sedaya warga masyarakat wonten ing G2K. Apa wi? Enggak tak siji, enggak tak loro karo kerja. Oh, ngoten. Dadi tak singkat G2K. Iya, iya. Ki telu ki tak rangkum dadi siji soalnya sing loro ndengi ora nanggap aku, ngono. Tak rangkul dadi siji. Ora nanggape kok terus ngono lho jenengan ki Mbang Cindhe Mbang Siladan. Ora kok Mbang Cindhe Mbang Siladan, Mas. Dadi getun. Lho kok getun pripun? Lho penonton kaya ngene akeh kok nanggape iki pasing terakhir. Lah tahun ngarep kan isih to. Lah alhamdulillah, alhamdulillah. Lah tahun ngarep ki sasine apa tanggale pira nek perlu panitia rene tak panjeri sisan. Menet malah sing panjer kono. Lho itikno nek ora jemput bola Mas engko. Ndak dientekke baut to nek kene iki engko. Iki layae baut e kene iki. Ki, bocah teko ora iki? Hah? Biasanya nyusul, biasanya. Oh, nyusul. Jan kae dagelan nyusul ora dikon mangkat dhewe kae kok. Iya. Ki ki. Nek nyusul nek kon munggah kae kaya gelut wong loro. Ah nek kae dikerek wae ora masalah. Iya. GGK iki tegese enggak tak siji, enggak tak loro kalian kerja Mas Yusuf. Oh, ngaten. Iki saestu anggenipun sami ndarbeni ngrungkepi wonten ing dusunipun sangat luar biasa katitik yeah. Saben tahun ora luput syukuran tur nanggap hiburan yeah, bentuk jenenge gotong royong guyub rukune warga tiga dusun gak tak siji gak tak loro lan kerja tidak bisa dipisahkan trio niki guyub rukune nomor siji mulo acung jempol tepuk tangan untuk warga semuanya. Penonton kok kaya treng tribun. Iki umpamane yang tribun bayar tiket wis beda Mas. Larang. Oke, sing ngarep ngeten iki sing cedhak panggung ngeten iki karo nampanin Tute Yoga ngeten iki. Kok nampanin Tute Yoga to? Sekali tut langsung belas rono Mas niki. Lagi parfum lho niku. Niki Pambu. Paling mboten umpama teng tribun tiket e 5 yuta. VIP kelas 1 Mas niki. Kelas 1. Rodok mriki. Nah, yeah. Niki VIP kelas 2 paling mboten 3 yutonan oh, tikete. Nggih. Okay. Munggah galengan. Kulai transiten mriko iki mudhun galengan iki tak itungin untuk 7 galengan Mas iki. Tegese warga mriki 7 ki entuk pitulungan entuk pituduh saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Ngono kok galengan sing ini ya belas rene tandurane Mas. Mergo disiapne kanggo pagelaran wayang. Leres, leres. Sing mriko kelas bisnis 1. Iki 750 500 tikete. Nggih. Okay. Sing mesake sing nang kono lho Mas. Bah, kae tiket kae bayar po mblodos kene kene. Tegese niki papan panggonan sing jembar lan bawera kaya mengkene niki lak kaya dene embane lapangan ya Mas. Nggih. Niki nganti kaya dene ora amot sedaya para pamriksa sing bludak dalu niki. Tegese warga mriki pancen tresna lan ngurip-urip budaya maligine wayang kulit barengi karo tasyakuran bersih desa utawa bersih dusun. Iya Mas. Ngeten iki. Iki nek ora persatuan kesatuan tangeh mokal iso wayangan ngeten iki Mas. Nggih, leres. Saestu bakul-bakul niki ngantek masyaallah kaya pasar malam pindah teng mriki wau. Bakul jajanan apa mawon nenten lho gumun kula kok ya ning wayangan kok ya nek bakul kotang. Ngono kok ya payu lho Mas. Kula iki dugi mriki lak nembe sambutan wau. Nggih. Terus Pak Bupati wae lho. Lah nggih. Kula mubeng bae bakul iki ora enek ora payu niku. Lah nggih. Bakul kotang lah kok mbah tuwek wis tuyuk-tuyuk lho tuku kotang kan ngutangi apa ngoten.
tegese UMKM wonten mriki lancar. Peredaran keuangan niku lancar. Oh, langge. Tegese rezekine piyai mriki ora tambah sudo ning tambah ngrembaka. Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Mergo niku nggih bentuk sedekah warga mriki Mas bakul-bakul iso teko mriki iso payu do entuk rezeki, rezekine nggo ngopeni anak bojone sing nang omah. Niku nggih berkate sedekah wayangan warga masyarakat mriki. Leres. Wah, okay. Wah, elok tenan lho. Nyicil pendak sasi 20.000 nglumpuk dadi 200.000 iso kaya ngene apike. Elok tenan. Tenan, Mas. Niki kula wedi ngendikani kalih Pak Paduka. Mboten. Ora kersa disebut asmane Pak hamba Allah ngoten mawon. Oh, ngoten. Ki pendak sesasi okay. Ki sak kakak urunan 20.000. 20. Ora krasa Mas, 20.000 ki saiki entuk apa lho Mas? Nggih. Okay. Nggih ta? Nggih. Okay. Oh saiki ning kamar mandi kuwi mbayar kok piye to? Lah nggih. Lah nggih to? Nggih. Nah, paribasan ngentut nek konangan kon bayar kok Mas. 20.000 sesasi ki lah ora enek renek artine, tegese ora krasa ning iso nanggap wayang Mas Yusuf Ansor sing kaya mangkene hebate. Sekali lagi tepuk tangan untuk kesungguhan warga masyarakat semuanya. Luar biasa, hebat, hebat kaya ngene nglumpuk dadi siji. Mongko sing teng ngarep niki suketan kabeh teko mburi mriko. Ibu-ibu antisipasi keamanan nggih sing nganggo rok-rok niku. Wis paham ya, wis paham ya. Terus ngopo? Yes, keamanan, keamanan ben nontone wayang ki tentrem ayem ki keamanan iki temping Mas. Apa? Keamanan kuwi penting. Iya, penting. Oh, waduh ngene iki. Penting Mas. Nggih. Dadi ibu-ibu sing ngagem rok ngati-ati nek cilike klebon semut gedene orang-orang wajib dirapeti ning wedene wis kadung mlebu tok ne mawon mengke metu kelenger karepe dhewe. tak jamin niku mengke. Ora kok iso kelenger iki ngopo? Lus, karepe iki harapan wah udunggone metu ngono Mas karepe. Oh, ya ora kelenger nek reti udunggone. Lah kan ya piye ngono Mas beda kan. Matur nuwun kalau iki saking Jati Serono sampun kepareng mampir wonten gubuk kula. Matur nuwun. Ketekan Mas Yusuf sak rombongan jan kaya ketekan rampok aku. Ngono kok iso maido teh poci. Eh lho aku tak pikir Mas, esuk-esuk dalang karo kru ki mesti hawane ngantuk. Nggih. Ben seger ki tak cawisi teh poci. Nggih. Lah kok jenengan ngendika gelase cilik. Wis tau pirsa nek jeneng teh poci nganggo jimbeng wis tau pirsa. Mula sok kuliner to sampean ki. Lah nek teh poci ki ya semene iki. Lho sak ora-orane poci. Sak jenengan sing ora pengalaman. Cangkir sak mene rada gedhe sithik, ora sak mono kae. Anane ya semono kuwi. Sampean bayar pira ta wong 200 lho. Aku dadi wah nika wong sak kampung dadi kabeh jenengan kondur nika sak rombongan. Nggih. Malah kula iki kaya wong digawe, Mas. Lah pripun? Arep foto wis do mulih kae lho kula ngatane. Ah, wis bae matur nuwun ya Mas. Nggih, sami-sami. Dongake mengke pendopone dadi engko Ansor laras tak boyong mriko. Amin amin. Pun mboten sami mikir agak napa-napa wis. Alah ya mikir Mas wong teh poci wis dirasani kok ora mikir. Tak mikir aku. Tak mikir. Wong aku wong jangkep jek nduwe pikiran genep kok ora mikir. Ora tegese wis ora ngrasak gagas ranggaran piye-piye wis pokoke tak wayangane sesuk ngono lho. Iya yes, tetep bayar yo an Mas. Ora. Lho, jenenge kula ki tegese lak tresno. Nggih. Ngoten dhuwit ki rejeki lho Mas, nggih to. Ki aja dienggo dhewe ning kudu lumeber marang liya. Ngendikane Kanjeng Nabi, sebaik-baiknya hidup di dunia adalah mereka yang bisa bermanfaat untuk orang lain. Contone kaya warga masyarakat GGK mriki. Nggih. Okay. Kata siji kata loro kerja GGK. Nggih, nggih. Di uripe Nadianto tegese iki panene iki mung napa? Tadahudan ya, Pak ya. Nah, ning beliau-beliau pinter iso nyisihke rezeki kanggo sedekah untuk masyarakat semuanya. Leras. Insyaallah bar kagungan kersa hajatan bersih desa apa dusun?
Dusun. Dusun rezekine warga masyarakat tambah ngrembaka sing golek sandang pangan tansah pinaringan gangsar lan gampang. Allahumma amin. Amin amin, amin ya robbal alamin. Omone ilang, ketake kendo minggat kono. Ketake mriki akeh, Mas. Ya kana. Ketake akeh tenan. Oh ketek kok kula wau dugi CLS to CLS terus mlebu ten kampung lak tes lewat alas-alas ngoten. Nggih. Yeah. Wah, ketek kok ngak-nguk. Wayangane ten pundi? Mboten ngerti. Enten sing kaya ngono lho, Mas. Beke wayangane ngendi? Enek kono enek wayangane mboten ora. Ngoten niku, ketek iso muni ngono. Iso muni rek. Nggih, sampean mau ketemu mboten? Ora. Keteke mau ta mriku to? Yeah. Tak tekoni, wayangane ngendi? Muni ora ngoten. Sampean mau ketemu mboten? Ora. Wah, munyok. Teh poci kok gelasnya semene. Wirangan aku. Iya. Bekti langsung kem kula Bapak Kepala Desa, Kepala Dusun, RT, RW, tokoh masyarakat ingkang wonten ing GGK mriki. Mugi pinaringan kesehatan, kesarasan jasmani rohani, awet gagah, awet sehat, awet momong masyarakat, menghantarkan masyarakat semakin maju, makmur, gemah ripah loh jinawi, toto tentrem kertolan raharjo baldatun toyibatun warobun gopur. Allahumma amin. Warga masyarakat pinaringan sehat panjang umur kathah rezeki. Allahumma amin. Sedaya memala saged sir nontek ketamplek kendang kintir keli kesintir kecemplung kedung kali bengawan keseser werambles ilang musno kecocok cocok tunggak kayu jati donoloyo tulak sawan bali dalan. Masyarakat sehat jasmani rohani ana sing masangin bar mriksani Mas Yusuf dugin dalem pinaringan sehat. Allahumma amin. Tombone mayar paribasan ditaplinjet mampet dibludrul ngopet king sep sauri salem lerem tuncepi lomba abang ilang demit ora ndulit setan ora doyan sodo kawak sapu gerang godo mendak sengkolo nyimpang rawe-rawe rantas malang-malang tuntas. Allahumma amin. Baut kini roke rapal kuwi ngantek rontok rambut lho gak iso ku ngantek entek rambut baut dadi kaya putul ngono kae mergo walah wangi subuh iki wis langsung protol ngebel entek waluneh tak kira kae nek kanker e. Boten sehat kae sehat. Baut aku niken Jarno iki sehat kabeh Mas. Nggih. Soale tiap hari tak kon minum bio moringa. Wah nggih. Ning ora nganggo cangkir semene ora. Nggih. Ngremenaken sanget. Nggih. Nggih, anu sing niki pendak taun pas wulanipun September ngeten nggih. Nggih. Biasanya Agustus. Oh Agustus. Niki lerek teng September mergo jadwale Mas Yusuf wingi padat sekali. Nggih lah, kula iki gumun kudune sing ditanggapi manut sik nanggap. Lah iki kok sing nanggap manut sik ditanggap kira ya. Kudune sing ditanggapi manut sing nanggap. Nggih. Ning nek niki mboten. Dadi sing nanggap kudu manut sing ditanggap. Lah nggih kula nggih meng manut jane kok. Ah ora. Jadwale wae ora nganggo leren kok no. Jane tanggal apa ki sasi Agustus sadurunge Agustus nika wae mun wis nganti keter rewer nganti tidak sempat dalang kok tidak sempat bercinta yo lagi iki. Oh cinta itu apa? Cintaku ki yo ketemu warga masyarakat ngene iki kok. Lah ngono kuwi mengutamakan kepentingan bersama mbang no kepentingan pribadi lho Mas Karim. Nggih. Tapi yo kalau mangsa wong ki nek ngendika ki ati karo tutuk iso kalau mangsa ora padha lho kalau mangsa nih. Nek ngen kula mriko lho, ngen kula. Ngen kula Mas sing gelas e cilik niku lho Mas. Astagfirullah. Tapi nek Mas Yusuf pancen wo tak akoni jempol saestu. Piyai suci ya Mas ya. Dalang enom, dalang muda urung tau kambon wedoan. Wah. Niku angsare sing nanggap mesti sae. Estu beda. Nek ya urung mesti Mas Karet. Maksud e? Ya kayak nembang ya. Ha ha ha.
Lho, nembang ya nembang aku manut kok. Wong kula ki mung dapuk wayang ya to Mas. Wayang mongko mriki enten dalange. Urip kula mati kula ki ya ning dalang. Oh ngaten. Oke, ajak nembang ya nembang. Oh nggih. Ora masalah. Piye-piye gelem nek kula ki. Yo ngaturke tembangan ke warga. Oke. Iya. Petikir aku ora nyanyi ra iso apa? Coba nek mancen iso coba. Lagune apa? Lah manut jenengan kersa napa? Lho apa-apa iso aku sing rasane lek mau berkelakuan baik. Uang kita jasok semusi suci kemersik-resik. Ngomong kena awet dewe paling apik orang dewe salah kui kleru. Neng na awet dewe ngomong ke aku kui sing ora iso kui apa toh mung tumin dak becik lah kui jenenge apik. Introspeksi. Introspeksi. Introspeksi buat mencret. Oh lah iya kui. Introspeksi diri ya. Kui lho Mas. Iya, enggak nembang napa Mas Karim. Bebas monggo. Anu Mas, anu tahu sing tak anu ke ya mbok go mulai ke mbok dahar Mas ke. Oh langge. Nah iya. Langge ya panganan e maneman ora tahu. Tahu garek loro dipitet dadi siji. Tak go mulai siji padahal loro. Alah reng-reng. Iya. Dadi wis manjing sedulur nggih ngeten iki ya Mas ya. Jeje badhe ngersake tembang napa kalih sinten? Pun kula manut. Lho, nembange engko apa saiki? Kula manut Mas. Kalih Mbak Anggi. Nun? Kalih Mbak Anggi. Eh, Mbak Anggi. Nggih. Mbak Supre, Mbak Supre. Mbak Niken. Mbak Niken. Mbak Via. Oh iya Mbak Via. Terus si Bluk kuwi. Nun? Si Bluk Mbak Yoga. Eh si Bluk Mbak, itu si Bluk? Si Bluk. Oh si Bluk. Iya. Niki Mbak Tia, Mbak Tia. Tia. Mbok e anak-anak. Aku nek karo iki kaya martabak, Mas. Wah, ngapa? Kene martabak manis, aku martabak spesial. Kene nganggo kacang, aku nganggo ndok. Wah. Martabak. Martabak. Tahu jajan martabak po? Heeh. Kae lentrone ning kono kae. Niki Mbak sinten? Bu Lia. Oh nggih Bu Lia nggih. Nembe kepanggih pisan niki. Pun kerep nek niku. Sedherepun Bu Tirna. Lah nggih niki Tarni. Nih, Tarni Tirna tralala. Oh iya. Oh mbok dene. Eh, sedulur. Wah, dadi tambah 100 ki engko. Kula kalih sinten? Mbak Anggi riyen. Mbak Anggi, ya. Sepatu napa niki? Monggo. Jenengan di sepatu apa? Ya, sepatu manut apa, Dek? Nyuwun diiringi napa? Tembang Jawa klasik napa langsung yasinan? Anu apa, Mas? Hadroh, hadroh. Hadroh. Solawat, solawat, solawat. Solawat. Maksud kula niku, Mas, wis tuwek, Mas, wis tuwek, Mas, wis tuwek nggih. Astagfirullahaladzim. Wis tuwek ngene iki lho, Mas. Nek ngomong iso kami sosolen ngeten iki. Ya Mbak Anggi, apa rasa nganggo sepot wae ya? Nganggo. Oh, nganggo. Nggih. Gundul, gundul, pacul ngono kae ya? Heeh. Ora apik. Iya. Ayune tumbo undong. Kendang. Ayune semono lho Mas. Lah ya. Lah iya. Aku tadi bingung lho. Songo, nano ning. Iya rasa diajari eskar, eskar, eskar. Eskar, eskar. Sarjana kerawitan. Sarjana karaoke. Astag. Ayune tumpo undong. Mbok ra ngono kuwi. Es ngene rene rene rene. Nggih, kepriyen mau? Hah? Ora usah dibahas. Mbok ganti, Mas. Napa? Tuwipis. Padake ban. Padake ban gedang ngene tuwipis ngene. Cok gedang. Apa sik tipis? Oh, ngiringan iki lho, Mas Jan. Kaya triplek aku malah kaya pakune idep lho ngene iki, Mas. Gampang sing nyelempetke lho nek tipis iki. Gampang sing
Astagfirullah. Kertas lho Mas, kertas lho, kertas, kertas. Alibi. Eh, Mbak, Mbak Anggi. Anggi napa Anggit? Anggi. Anggit ki lanang. Nggonku kono Anggi ki wedok enek banci wenek kok jenenge Anggi. Mbak Anggi. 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 Nggih, pi dalem pundi? Kula Semanung. Oh, Semanung. Jen jen je. Anu, sampun tasih sekolah napa sampun leren? Mboten sekolah, pun mboten sekolah. Pun mboten sekolah. Lulusan apa? Kula. Nggih. Lulusan sekolahan. Modar. Cah pinter e. Iya iya iya. Ora enak ya lulusan kok toko bangunan ora enak. Ya ya ya. Iki cah pinter ya sekolah, sekolah ning sekolahan kok. Iya, sekolah ning sekolahan nggih. Nggih. Kono karepmu. Eh ra kena nesu lho Mas Gar. Wah, wong lanang kok nesu iki ngopo? Salahe ngelokke kok triplek. Lah pancen tipis. Lah kudune apa? Body shaming. Ya apa ning kan ra oleh ngono kuwi. Body shaming. Lah kan aku ya padha. Ayo. Lah nek ngene lak ya padha to, Dik. Kan aku ora ngelokke kok triplek. Modar dinesane. Nah, sok. Ya ora ya ora kaya temboke. Lah terus kaya opone? Wis kaya ngono kuwi. Wis ngene iki wis. Nesu, nesu, nesu. Nembang mawon. Nyanyi apa? Napa nggih? Napa Pak Dalang? Lho, Mas. Oh, nggih, Mas. Mas. Mas Dalang. Sing pelok mawon langgam, sing kepenak, senengane jenengan. Nah. Pelok pos lindro. Pelok mawon. Tembange apa? Napa nggih? Wonten rekomendasi ngoten mboten? Nek lagu ki oke. Oh, senenganmu apa, Mbak? Manut karo senenge atimu. Engko Bapak salah lagi. Jangan marah ya, Dik ya. Jangan ya. Jangan ya, Dik ya. Iya. Nganu mawon. Belok enam. Belok enam. Iza. Si enak sponsor Ketel Jawa. Eh, Poci senes niku. Senes. Senes. Bapak ring ora teh Poci gelasnya semono. Lah sepiro to wingi iki? Mene iki lho. Sampeyan rame lu mampir kok dek wingi. Wangune iki ya. Heeh. Ya. Wangune iki ya sing sakmene tak mangi sayu. Mas Yusuf iki ketek urung tau ngunjuk teh Poci. Ngerti nek selokine gelas iki sepene. Gula batune iki sing semene iki ta. Ora kanggo. Dadi ngunjuke karo goceki gula batu ngene iki. Aki bot lirik ngene ae. Eh, ini aku kayak batin lho. Kenapa? Ini wedang piye kok, wanyep ya. Ini kok yang nyepaknya pas jenengan dereng rampung kok, Mas? Kok? Nggih. Mulane kok, wanyep ya. Turan wingi. Walah, ini kok, wah, kalau ketekan jenengan kaya ketekan priagung. Belum, tekan gini ngomong kaya ketekan rampok. Kalau tak nyanyi sih ya. Bawa dang bawa iya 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 neng tawang sangkuriang sih sangkuriang ini dek ben dek ben dek oh saiki gatra oh gatra oh gareng teralala iya ono lintang madhep rene. Nggih. Nah, tangane pripun tangane? Nyekel. Ngene. Nah. Aman. Aman iki tak kethok siunge kok ora aman iki. Siunge wis bujel. Kok ngamune lekit ngono kok iso. Mbok padakne aku iki tukang reketi ngono apa piye? Cahayu. Anda batuk? Keselak. Cahayu aku ngenteni melaku-melaku nggih awas keblawak lho wis keblawak keblawak iki apa dek keblawak sik kanggo bahasa sing keblawak sik enten lho keblawak lu enten nggih Pak keblawak iki apa sik enten to enten kok golek apa? Golek kata kosakata keblowok.
Nek kene keblowo ya keblegong. Keblowo, keblegong, kegluwek. Kejengkang. Kecengkang, kejengkang, gletak keri dhewe. Diar. Apa keri dhewe? Diar. Jadi nek kamu keblowo. Keblowo. Oh, keblowo. Catatan notasi ta Bu niki. Kok enek gula teh barang iki apa iki? Barbanan. Ndi mau? Oh iki, ya. Cahayu aku ngenteni marang meko. Iya. Engang koso. Pripun lho? Dianggrang wae aja dinek. Ya. Ini Kodan. Sudah mulai lokrek. Ben mantep yo. Jadi dianggrang ngono. Jadi ketok iki kaya kelungguh ning asline mong. Lho, ngene Dik. Nah. Ayo nahan ki kesel. Nah, ngene iki. Nek wis ngene aja mlaku. Kok nek mlaku malah kaya kentekan banyu. Banyu nentek kok. Kentekan banyu. Sidora. Sido. Sontakon war tani reki. Nah ngono. Nah. Iki jenenge persahabatan iki ngene iki. Abot mboten e? Ora. Sanggul wong ayu tetep tak sanggo enteng. Kowe krungu suara mak tuk tuk ngono Dik. Seken pundi ngene. Ketok dengkul kowe wis anyak okrak iki ketok. Kudu nek dengkul. Gek-gek keropos. Ora, tak cor semen kok keropos. Sik betah ora. Isih. Wong lanang ditonton semene mbane kok mosok belum 5 menit. Janji. Janji. Eleng kok kaya Nduk Cahayu nggih Kang Mas, daripada terjadi sesuatu hal yang tidak diinginkan nggih pripun ngadek kok Cahayu kene Cahayu lempar Cahayu dalam njaluk tulung aku dekno waduh kladek e? Iya. Sikile telu kok. Duh, aku ki lho maksud e. Oh, nggih. Mas. Aku nunggu kok sikil dadi telu ki. Setut, Mas. Nah. Bisa iso ngatur ora? Iya, kalau mongso, Dik. Alon-alon wis tuwek. Sumedot rasing tias ingsun yen kowe tresno karo pun kakang kowe kaya gila ngono kok sawangan sing kira-kira ora menjijikkan iki sing endi lagi tak goleki. Kok ngoten iku to? Tak kon milih. Dadi gen kowe iki tak roman iki ora ketok kaya ngarmu kok ngono. Ni mas ingsun prasapa. Sak lumai bumi, sak kurepe langit. Ora nono wanudya kang sulis ing warna kejaba mung sliramu Cahayu. Menapa saestu Kang Mas? Kono muni ngapusi berarti ya tenan, Dik. Piye to? Dik, iki mung golek duit ya. Dadi jauhkan dari kata cemburu, yang penting uang masuk sampai rumah kikuk-kikuk. Kok kikuk-kikuk? Nah, ibu cemburu engko. Ngampil riyen nggih, Bu. Barang suwek wae kok diampil.
Sinaksenan bumi langit. Wah, apik suarane. Apik. Apik. Sangkepane. Sangkepane. Ketontu to. Iya ya. Kok apik. Tangi sing tias. Ngenteni padang rembulan. Terus sampai bawah. Napase bapak ki landung. Oh nggih. Oh, bapak ki lair iki seminggu ning ngedene si mbok kawit saka dina Senin. Menda mo cinem romo lu tempi sing tenan ya maka bagi iya neng tawangono lintang cahayu aku ngenteni tekamu. Meko ing akasa nemas suntakon ke pawartamu. Napa kok? Eh, kumat po? Kok kumat piye ta? Iki ngepaske iki lho. Kok ngepaske piye? Ngepas keiringan, mandeke pas ngene iki mau. Oh ngono. Aja suwe-suwe lah nek ngene iki malah kaya patung selamat datang rumah makan kae lho Mas ngene iki. Ya. Janji janji sikil iki lho Mas. Sikile lek rek. Bar tak kencengi. Astagfirullah. Mega. Neng ndi? Nembang iki lho kok neng. Ya. Yo. Terima kasih.
Aku nek mung sepit semene iki tak tinggali saisah wae iso, Dik. Oh, banter ah. Yo. Yo. Adake. Yo, banter. Banter ge yo. Yen ning tawang Matur nuwun Mbak Anggi. Iya. Piye? Ora apa-apa. Kumat piye? Mboten sehat, Mas. Nek kumat omong kumat bae. Golek cagak kok, Mas. Alah. Padune. Iya, ya. Eh, suwun ya Ndok Cahayu. Kek lungguh meneh. Kek diombe wedange. Ngapa? Lho karo anak lah ya pentuk to, Pak. Oh, anu Mas, nunggu kayak ngombe wedange bar nyambut gawe medine lah ya. Langgeh. Ngeten. Nembang meneh. Sopo? Mbak Niken ya urut wae, Pak. Mbak Niken. Berarti iki nek tiba iki jam pira, Mas? Iki ora kowe, ora ndak kesenengan. Sing penting nafkah ngalir neng kowe. Ngapa? Ora apa-apa. Enggak masalah, Mas. Enggak masalah. Heh? Nggih. Enggak apa-apa. Tenang mawon, tenang. Ah, karo keluarga lho. Iya ya, keluarga bencana. Keluarga apa? Berencana. Krungu bencana. Ya? Keluarga berencana itu tegese jarak kehamilannya diatur. Oh, ngono. Eh, jadi mula si Damar kae iki ya mung kae tok. Oh, heeh. Ning kuwi bar Damar kae terus ono neh lho. Sopo? Damar kan jadi. Lah kira karo aku. Ora ta? Oh ya. Tak. Tegas karo jenengan rak ming patutan iki tok to. Damar. Oh ngaten. Iya. Ning nek kan jadi? Nek kan jadi? Ora karo aku. Oh iya. Iya. Ora tau jawab kuwi, Mas. Iya. Duturusanku. Oh iya. Kok kurangku tuh brukan. Dudu. Ya Mbak ini kan diatur uji meneng deh. Oke. Okay. Coro kerut aduh. Sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu Dik. Mas. Kok dadak ngau ngeses? Aja nyemoni kuwi. Piye to, Mas? Karepmu ora ngeses ki nyemoni dekne to.
Wong dhewe wis ora ngeses kok. Kok ora ngeses piye lho, ngawas ngono maksud. Ngeses yo. Oh anu suarane ta Mas? Pun mari, pun mari Mas. Pun mari ta? Pun mari. Nek bareng ngombe obat biomoringa. Senes. Lah, rodakol. Rodakol yo obat apa? Sik bunder-bunder kan Dik. Dinggo kepiye? Apa? Nggo tenggorokan gen ora ngeses. Lho, udu tenggorokan sing ngeses ki. Lah, apa? Nek ibuke rak pioh ngono. Oh, Rono ta? Apa kok oki jenengan ki po ngerti? Ngerti. Apa? Nek Mbak niken ses nek yayangku piyok ngono ta? Heeh. Paham no aku. Awe nek dandan cedake kamar mandi mulo ya paham. Nek niken ki nek mlebu nguyuh no suarane ya. Tak kira ki nyeluki aku. Kayak jenengan terus? Apa? Terus nyauri ora? Terus nyauri ora? Ora wong terus tutukke cidok. Cidok ngono. Cah prawani nek nguyuh ya sono kuwi. Kok persis ya ngono kuwi to? Dan kula cedhak kamar mandi. Kowe metu terus Via ganti mlebu ning kamar mandi. Iya, antar kaya wong kesale bis. Piye suarane? Serak. Iki. Kok aku nyorek nganti kebacut kok pilingan lho aku. Jangan kaget mesti. Oh, kaget ngono. Lah metu terus iki ora nguyuh kok. Ora nguyuh, terus apa meneh sing nguyuh? Yayangku. Oh, Mama. Mama Tirna. Wis. Nguyuh sik ya, Pi. Iya, Mi, aku ya. Iya. Miki mami, piki papi ngono. Iya. Alah. Bahasa akrabe ngono kuwi. Bahasa cinta. Kok rungokne kok ora nyuwara. Nyuwarae pisan tok piyok ngono tok. Aku mbayangne apa katutan kentelan apa. Kok kentelan kepiye lho? Maksud iki apa iki mau nek kumkumane kumkumane pakaian apa-apa sing tiba ngono. Kumkuman manduk apa-apa ning kamar mandi ngono lho karepku mau. Kok mak piok aku ngono. Kono metu. Kono metu. Kamu baik-baik saja, Mi? Iya, enggak apa-apa. Ngono kuwi. Kuwi mesti tekne sok tombeni biomoringa dadi lancar. Lancar lah, bener-bener. Bener. Bener. Mula ngombe biomoringa. Aja biogas. Ndak ngentut terus. Nggih, wonten dawuh menika. Nembang Mbak Niken. Lah iya nembang iki lagune apa? Lagune menapa wonten pamondhotan mboten? Mas Yusuf ngersake napa utawa mriku pun enten dawuh saka panitia apa Pak Lurah, Pak pamondhotan mboten wonten. Oh, mboten wonten. Monggo jenengan Mbak Niken kersane nembang apa? Nah, sagenan mawon nggih. Iya. Nek sragenan iki apa to, Nduk? Napa? Maksude saka sragen ngono to? Saka sragen, kuwi jenenge sragenan lagu-lagu sragen ngono. Nek Solo? Solonan. Yogya? Jogjanan. Ngawi. Aku lek wong ora ngerti lek takon ya Mas ya. Nggih. Jawa Timuran, Jawa Timuran. Sragen mau apa? Sragenan. Nek Solo? Solonan. Yogya? Jogjanan. Ngawi. Urung gawe lah. Jawa Timuran, Ngawi. Jawa Timur iki akeh kok. Nek luas kok. Nek pas Ngawi ora nembang. Ora nyanyi ya, ora nyanyi. Nek pas Ngawi ora nembang. Gur nyenggaki Mas. Gur nyenggaki pindho ngono tok Mas. Mula dijenengke Ngawi ora nembang. Ngawi ora nembang mung nyenggaki. Ngawi ora nang lagune. Pindho melu nyenggaki. Enggak. Wong nyanyine nang kene ora nang Ngawi ya Nduk ya. Lah nggih. Lah iya ngono. Ayo lagune Ngawi apa-apa mau? Sragenan. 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 Tekan sragenan. Dhewe apa duet? Ya duet no. Duet ki apa? Duet ki nyanyi wong loro. Duet kuwi. Duet ki lawan sing biru cilik-cilik. Ka duet. Ah, wong iki duet ki sing mangkok enek cendole. Kae dawet. Ya Allah, dawet ki sing ayo. Ayo, sing go mbayar ki lho. Duet ka duet. Aman Mas, aman. Aman Mas, aman. Aman-aman kuwi ya. Aman Mas, aman. Iki duet. Nggih, nggih. Niki ngaturke pikantuk salam Mas. Nggih. Saking Mas Tarno Tania Jaya. Oh, Mbah Tarno. Nggih, kok ndak aku diseneni nggih kok ndak ra tak aturke. Pumpung kelingan. Kene aku live TikTok di gift paus. Nggih, nggih, nggih. Nek kula sing tik live niku di gift mawar.
kayak kijing ya. Seragenane apa Cahayu? Oh, kalau mau wonten pamundutan lumantar WA sik tak wacane ya, Mas. Oh iya iya. Iya. Titipan. Titipan. Nggih. Duh, HP-mu iso gwedhi ngene. Lah aku nek ra gedhe ora iso nyekel kok. Kan nek nek gak gedhe kan dicekel penakno lho Mas iki lho HP ini. Kan penak nggo ngetik ngono lho. Apa ya Mas? HP ku cilik kok. Tapi ora penak dicekel. Ora penak, ora penak. Iya. Ya gur tak sampar kok. Nah, aku ngono tak banting. Atit. Nggih, menika saking saking dene Pak Haji Suprianto. Nggih. Ngersake lagu Ali-ali. Oh, Ali-ali. Terus saking Pak Pak Pung. Pak Sumaryono. Nggih. Lagunipun Tembang Kangen. Kula tujuaken kagem alumni Semea Muhammadiyah Karangmojo Gunung Kidul. Nggih. Mboten. Kang Bundi. Nggih, Mas Gareng. Bon. Bon. Dadi apa mau Ali-ali karo Tembang Kangen? Tembang Kangen. Ki sing ndi? Ali-ali sik apa Tembang Kangen? Apa bareng? Ya ora iso nek bareng. Ora iso bareng ya? Ora iso gentenan, Mas. Oh, yo gentenan. Iya, iya, iya. Tembang Kangen iki nek bareng sik ora iso ya? Ora iso. Ora iso. Wis ora iso. Ali-ali mawon nggih. Ya, Ali-ali. Ali-ali. Sing wis cair. Oh, oh nek Tembang Kangen dereng. Dereng. Kok mban sindhe-mban sinaten. Maksudte Ali-aline iki wis dadi kok ngaden lho, Mas. Oh, ngaten. Dicol. Iya, iya. Alibi kuwi mungan. Iya. Garapen apa? Kula digarap napa mawon purun. Anu Dik, lagune Dik. Lah nggih, maksudte digarap langgam purun. Lagune. Purun. Astagfirullah. Astagfirullah lagune, Mas Gareng iki asosiasinya itu lho. Asosiasi iki paguyuban apa kok asosiasi iki? Sarjana kok iso asosiasi. Wah ya asimilasi. Enggak. Nggih, langsung mawon nggih. Langsung anu ublek utak berarti. Iya. Manut separo langgam separo sagen. Oh iya, monggo Mas. Ben. Ngagemo ali-ali ku pamriye. Aja lali marang aku.
bareng garapane kanca-kanca Ansor Laras. Ah, penak wae nganggo banget. Ayo. Dadi nanget. Apa? Nanget ki? Nanget ki penak banget. Penak banget. Oh, ngono. Penget? Heeh. Penget. Kok penget? Apik banget. Oh. Pekli. Ora to. Hei. Apik sekali. Monggo dilancengaken Mbak Niken. Apik sekali. Iya. Bahaya ya cah iki omongane. Aku mak teratap iki. Iya. Lah singkatan kan aku ya melu to, Mas. Iya, tapi kan kantor kecamatan terus dadi padel ngono aku. Oh, dadi nek pengetmu apik banget. Heeh. Terus aku mau lak nanget. Nanget iki penak banget. Hmm. Kowe mau pekli iki apik sekali. Nah. Oh, ora saru Mas, ora saru. Oh, ono artine kok. Aku ki ora saru. Ah, iya. Ora saru. Ana neh pek tokli. Eh, apa meneh? Apik matuk sekali. Oh. Iki yo ora saru wong singkatan kok. Ketoke atimu karo omonganmu beda, Mas. Nek iki nyat gawe padha nek iki. Ben padha ngono. Pilihanku pria biru amriye. Makasih. Mbak Niken. Basa Cina barang. Iya, basa Cina, Mas. Kamsiai basa Cina. Artine? Kamsiai makasih. Makasih basa Cina. Makasih. Miwon iki ya Cina. Apa kuwi miwone? Moto. Moto. Kok meng moto lho ora. Ya ngerti ku yo mung moto kok. Ki ana napa lho Mas Gareng? Diwaca, ana layang, Mas. Ana layang. Nyuwun anu jenang gula saking tak amin wonten ing Pringapus Semarang. Oh iya. Jenang gula. Ya. Ben diaturke karo penjane Mbak Via. Oh iya. Ben rong bengi nembang jenang gula. Via oh, Valen, Mas. Mboten niku Via Kalen nek niku. Niki anu sinden rodok piye ngono niki Mas Gareng. Lho lah pripun iki pripun to Kang yo ketoke yo ora mopo iki kok. Lah yo ketoke nek wis omongan wis jan wis wah kaya-kaya arek ngantil. Iya. Maksude kaya wong ora kelingan ngono apa piye? Oh yo wis pokoke anu to anu-anunan dhewe. Oh. Nek kepanggih. Oh ngoten ngoten ngoten. Mangga Mbak Via. Via Via. Kayak film kartun nih, film kartun. Lah kira kaya sepot apa to kuwi mau ki? Kaya tasma. Piye? Sepot apa kuwi mau ki? Lah di lho to, ngene iki atos suarane Mas Gareng. Liyane sepot e apa kok aku kaya ngono. Bentuk penghormatan seorang pesinden dari duduk menjelang berdiri, Mbak. Lah nggih ning sepote kanca-kanca iki mau tek apik-apik tek nggonku kaya ngono. Lho ngene sampean ya wis sae no. Tendak kaya dolanan sing ditarik kae ya, Mas ya. Dolanan apa niku? Sik, enek masalah apa kok lunga? Keluargane mbok tulung keluargane dindake lho yaene ora enek montor arep nang endi lah ya yuk bu ya yuk kancaku Facebookan kae kok yuk nah aja lunga ora enek montor yuk gelar kene wae mriki mawon Mbak Yayu, no. Mbak pos apa sing, ya? Sing ora seneng sepote iki ora mung Dek Via. Piye? Zazu lo langsung digulung, Mas. Kelasane.
Zazuki koncoku Facebook. Tolong mbok tindakke keluargane kuwi. Ah pipiku lara. Zazu ya ora seneng sepote. Ya berarti nek ora seneng diganti lungguse. Gawe legone Sasomo kuwi gede ganjarane. Mboten ya Mas Yusuf. Kanca-kanca dadi nek gawe senenge liyan kuwi padha karo gede ganjarane. Gandeng iki mau ki ora kersa diganti sepot liyane. Yuk bali ya ya yuk. Wis bablas. Oh gur arep pipis to Mas. Iya iya iya. Nggih. Ya ya, sepotke Mbak Via berdiri. Dan apa kok dipaku to ben ora glundung meneh iki mending mau kembangi Mas napa wingi sirahe sing glundung kok Mas iso dicop apa iso dibalekne gelungane oh anggih iki mu pas spot sing keri dhewe iki mu pas pas iso pas karo penjiwaanmu iki ngene iki oh ngono kuwi besok meneh spot kuwi ya rerererererer opo ngene iki iki apike ngene iki mau malah koyo cat warna abadi tolong tolong sesuk properti gawake sulak ya ngapa sulak nggo apa gawe tane-tanan iya oh iya pancene dantenan kok kowe. Iki nyapa to jane kembangmu iki? Gantine kembang sembojo sak kijinge. Dadi antep ngono lho, antep ngono. Kembange sembojo kae sak kijinge. Kok koyone jenengan ki sengit to kalih kula? Wah, ora kuwi malah meremakne kowe tegese malah ngandani sing apik. Ngono kuwi to. Iya Mas, leres ngendikane Mas Yusuf. Kete rodok piye? Mulane aku tak wis omong. Lah nggih ya Mas. Lah ngene ya apik tenan. Lumayan Mas kena nggo klethik-klethik ngene iki. Kaya ngene kok klethik. Tegese iki iso nembang ngoten. Oh lah nggih, saged. Cah ayu. Anjir. Aku nek ndak kudu guyuh to Mas ngene iki aku. Daleme sinten? Loh kok daleme sinten? Daleme pundi asmane sinten? Kula Via. Daleme Patok. Oh, Via Patok. Nggih. Patoknya mana? Sambi. Sambinya mana? Kepil. Heh? Kepil. Kepil dek kene. Lah kudune ngenti, Mas. Kepil ya ngene. Ngene to kepil. Masa kepil. Ya rapas. Oh, rapas. Rapas. Kepil ini. Oke niki Sulawesi. Sulawesi. Ah, jan arep nututi yayu, arep nututi yayu. Geno kang sen wi mau Mas. Jebule kencan, jebule. Kang sen lho kae. Bodah. Wis nggawa wedang urung. Tututono, tututono Mas. Gusti. Kok lali engko adem hawane. Kencan ro yayu. Ah, nanti apa? Sumleng aku. Via. Via. Henci. Oh, tadi iki sak ngomong mesti nganggo ngene. Heeh, wong edan kok. Oh iya ya. Hah? Wong edan wis melu-melu edan ngono wae. Lah kok kebacut edan aku. Ora. Iki lek ngrekrut ning nganu ngarep amigo. Huh? Iso iki balane bangsa Amin, Bima ngono kuwi. Wisnu ngono kuwi. Wah, wow, lah dadi wong edan mbok dusi mbok dandani lho. Heeh. Lho lho didol wae, Mas. Dol suarane, dol suarane. Nyanyi lagu apa, Via?
apa ya mas ya? Anu bae mas. Kuda lumping pak. Ora masalah. Kuda nangel lagi. Kuda lumping ini jarang lagi. Ora masalah. Wong kowe wis nyatus kaya jarane kok. Kulo jarane. Asing numpak sapa? Aku. Piye le numpak? Nek jaran ki piye mas? Lah jarane piye jarane? Gue meneng wae. Oh, aku meneng wae. Meneng. Aku rung ngene, kowe coba. Iki lho Mas, mekak mekak mekak. Kan nek jaran numpak ngene. Aku jaran. Terus taline ki apa Mas? Pekak ta jenenge? Pekak. Dipekak lah. Oh. Kelak gek timi-timi. Engko nek aku wis ngene, kowe lagi mlaku, jarane lagi dipekak kowe lagi mlaku. Nah, kowe ora mlaku kowe tak tekak. Mati. Kok kasar to mainmu nganggo tekak-tekakan. Kene mene ya kasar sik lek ndur-ndur ora kasar piye. Lagune apa mau? Kuda lumping. Eh? Kuda lumping. Mosok ya kuda lumping. Mosok ora masalah, ngerwani ragate ora masalah. Lah apa nang ragate iki mau kuda lumping. Takon sik no. Pripun? Iso ora? Oh, sing rada halus sudah. Iya. Nggih. Nek kuda lumping iki cenanangan. Iya. Cenanangang. Heeh. Cene iki ning lapangan. Ha iya. Cenanangang ora masalah wong ning lapangan. Iya. Yang lumpuk dadi sing wis ngombe wedangang. Nyanyi jaluk kembang raya. Kowe iki wah saruban Mas iki. Ngapa? Ngadep wedalang karo ngene. Iki lho benake ndak mlotro ngene mlotro kesenengan. Ya ning carane ora to jadepe tamu penonton ngene iki. Lah karepku tak adepke jenengane. Lho ora pas. Sing didepne aja kono. Lah sing pundi? Maksudte iki didandani engko rada nang mburi ngono karo ngene. Kowe kena penyakit tanyaran mesti kowe. Apa? Little body. Apa kuwi? Silet gatel klebon wedi. Klebon damen Mas kene iki mau lho mulane dikae kloso. Ngok sinden kok ngene wae enek. Iya. Jaluke kembang rawe kene, suarane entek. Ora ya kuwi mongke ana panyuwunan. Panyuwunanmu? Panyuwunanku maksud. Apa sing dikersake apa? Kembang rawe mau. Kembang rawe kok Mas sing dikersake ora masalah nopo jenenge sing dikersake kembang rawe ya ora masalah to Mas. Masalahmu karo aku apa e? Tulung Mas. Aku mesti dianiaya karo kuwi. Oh, gak apa. Kono ya kasar aku kok. Nah, aja kasar, kowe ora entuk wong wedok iki nggone lemah lembut, ora entuk kasar. Lah iya Mas ya. Lah kono sikik. Kono dasare wong wedok brangasan kok. Lah kowe brangasan kok wedok. Lah kono wong lanang ya brangasan. Kowe ya aja ngono Mas, wong lanang ora brangasan ngono Mas. Ora becik sokma. Aku ki arep ngakurke nene Mas aku. Wis men ora akur aku ora tau. Ega aku nek kono aku. Paribasan banyu karo ora arep nyawuk. Paripasan godhong ora arep nyuwek. Ngono to? Heeh. Nek kresek enggak ada damen ngono ae. Kata-katane kuwi akeh. Lho, lagune ngake kembang rawe. Heh? Kembang rawe. Iya. Napa to? Napa apa? Sesuk melaku nduk sesuk nduk. Puten pundi? Adus. Adus kok dijak. Adus banyu kembang iki lho, edanmu ben ilang iki lho. Oh, nggih. Kembang rawe. Iya. Cerita nih. Ya. Sai. Boneka cantik dari India. Boleh dilirik, tak boleh dibawa. Boneka cantik berbaju biru, boleh dilirik, tak boleh diganggu. Kowe genti, ayo. Ora tuku boneka kok. Kabehmu kenceng, tak tung tak. Po ame belalang. Nah, siang makan nasi, kalau malam minum cucu. Susu Brahman rasane enak tenan. Susu Ronda rasane rodok sepo. Iya. Ayo ya. Ayo joget re. Asal laras lagi.
wis kadung buyar. Sepoti kaya mau. Sepoti oh iya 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 dituruti kondangan. Lung mau ngatek sepoti Mas. Lungguh ya nyaluk Mas. Ya. Harus dituruti. Ya ya. Milih apa ya? Dok, gogrok apa? Eh? Umurmu piro? Wis putih ngene. Kersa apa? Ra gelem ya wis. Hei. Gilane. Badhe materi ta, Mas? Allah, golek iya yu. Wis iya yu. Matur nuwun Dok Via. Nggih, Mas. Iki nanjake pamundutane Mbah Tarno. Urung ana udan kok ditanjake lho. Maksude iki ngecakke no lho. Ya, dicakke urung bayaran kok dicakke duwite piye? Mbah Reng. Maksude, Mas. Minangkani pamundutane Mbah Tarno Tani Ajaya mong ngresake podang kuning. Oh, sih. Hmm, lha urute Mbak Via. Sak bibare Mbak Via. Mbak Sibluk. Mbak Sibluk. Sibluk? Iya. Oh. Kok parapane Sibluk sing dadekke dhuwit jenenge Sibluk, artine yoga. Lah kene Sibluk. Sibluk. Heeh. Ora apa-apa Bluk, rene Bluk. Ayo Bluk. Ora apa-apa Bluk. Sing penting rezekine Bluk.
Mas Gareng. Don. Curiga ora karo wong loro. Lan ten apa? Joko mau. Kayake kok ana indikasi. Sing nguyuh kene nututi ngono to ra? Sing mau lho sing gede mau. Mau ora pertama kae kita Mas. Terus sing iki nusul ngoten to. Heeh. Nggih wong niku niate arep nyirami kembang. Pengairan. Pengairan. Si bluk. Sapa si bluk? Si bluk. Hah? Bluk. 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 Tiba. Yoga. Lah yo ning parapane iki mak Mbak Bluk kuwi mau to. Anggene iku dalange sik marapi. Sopo ngerti asmamu Bluk iso ndadekke rezekimu anduk. Amin. Nah, kaya aku tralala. Nah, mongko jan ora asli jenengku. Jenengku panggung lak Roy. Weh. Roy. Pawi Roy. Pawi Roy. Agene meng Pawi Roy. Ora masalahne lak dadi duit lak tralala. Iya. Nah, pokoke rono rejane jaman kowe tak jenenge Bluk. Oh iya. Bluk. Nggih. Nyanyi apa Bluk? Mawon tan pamodo. Apa Mas? Sampeyan sing maringi asma sae niki. Lah nggih, pripun? Dadi nek manggil ngono Bluk. Cekak ta? Bluk. Dadi upama kentongan kentongane wae beda. Nggih. Kentongan kentongane beda. Ayo Mas, Mas, Mas. Ha ha. Loh. Ngono ki sing gendang gedhe. Saya tak ajari sok dolan neng. Ana senengane. Marai Bluk kae ngene. Ya Bluk. Nggih. Bang Bluk. C. Podang kuning Bluk. C. Komplit sak bawane Bluk. Angge bawa niki. Iya no Bluk Bluk. Kok blak Bluk blak Bluk wae to. Mosok wis ngebluk kok ora. Bawa. Nek wis bawa ya ngebluk. Nggih. Ya Bluk. Nggih. Di paske larase Bluk. Lah ngopo? Kok ndak Bluk Bluk. Ya. Nadian wujud temong peksi. Apik ya ana buntute. Sae, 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 sae. Sae. Sae, sae. Ya. Nono. Agawe. Rodok rene nek ora krungu rodok rene. Nyeket karo Mas. Nah. Ayo. Ngunduh kambil sing tiba siji kok suarane loro. Kambil apa kuwi tiba? Ngunduh kates urung enek sing tiba kok suarane blak bluk. Jingga. Aja meneh kok ngunduh wong iki sikatan wae blak bluk kok. Aku sik obah muri. Sedek. Halus manis tur merak hati. Mas si podang jenang yang depan duduk ya ah, yang depan ya, duduk menonton akeh yang ini depan duduk duduk nggih nggih sing wis ora kuat kundur wadem kok Mas langge ipo bunga enga tiku ngapa Mas bluk bluk nyanding nyanding bisa dadi bluk
tombo langsung irama seger mawon mas. Inci mangga. Mangga mas Mojo. Thank you.
Mas. Matur nuwun. Mbak Bluk matur suwun. Mbak Yoga. Mbak Yoga. Iya, tembangnya apik. Udang kuning Mas Tarno niki wae nggih, pas. Nggih. Kang Tarno Tania Jaya sing ana Tanjung Priuk, Kang. Nggih. Tak kirimi. Iya. Dawuh. Kita neruske lakon Mas Gareng. Oh, ngoten. Si, lakone dawa, lakon ya kudu kecekel. Siap ya. Mas Yusuf, sukses nggih Mas Yusuf. Mas Gareng. Pinanggih melih tanggal pinten? Tanggal 9, tanggal 12, 13 alhamdulillah. 13, 18. Nggih. Semarang, Bantul, Semarang, Bantul malih. Oh, nggih. Iya. Sehat selalu Mas Gareng. Mas Toyo. Yusuf Ansor Laras semuanya sehat, lancar-lancar, lancar, sukses. Ya. Pinaringan selamat sing nyambut gawe ing sadengah sak papan ditresnani sak pepadane urip. Amin ya rabbal alamin. Amin amin amin. Nyun mangapunten kathah kladuke ngatur nggih. Sami-sami Mas Yusuf. Iya. Beteke menghibur warga sedayanipun. Oh lah nggih. Ya matur nuwun. Ya. Matur suwun. Ayo nduk terus kelakone. Ayo. Kira pate kasih gue bunda dalang mak. Oh ya, khususan elaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, wa elaruhi Ki Seno Nugroho, wa elaruhi para bunda dalang Sak Nuswantara Al-Fatihah. Amin yo, tak direake mak yo. Tansah marma maring sukma. Sinus maya winaya ing asap silimpen teleng ing kalbu. Mampu kening warana talen saking liap layap ing aluyup pindha pecating sumpana sumusuping rasa jati kamu semanjing wonten kebesangan sangarum kena ganti oko capo negi sang rencana pati ada singkuni ngawe sangjaring morosoto kurang dari ngalun-alun negari ngestino watak wantu di wong jahat dan timbali mangarso wonten ngarsaning sang rencana pati ada singkuni pating gendandap pating pecicilan kaya malik